Pindah malih kita saking paguyuban seni jaranan campursari Kuda Dewangga pindah malih ngaturaken sugeng jiang, ngaturaken sugeng rawuh dumateng para kadang sutresna sedaya ingkang katempit mawon rawuh wonten papan pagelaran iki. Saperlu nderek-nderek ngestreni pagelaran kita jaranan campursari Kuda Dewangga ingkang dipun pimpin dening Mas Bramanto Iswara bijih saking Desa Rejosari Kecamatan Gondang Kabupaten Tulungagung. Oke, nika tasih kasengkuyung dening YDX Audio profesional sound system yang cukup menggelegar ingkang nyengkuyung pagelaran Kuda Dewangga ugi mboten kasupen kanca-kanca YouTuber dari berbagai channel, Mas Momo, Mas Wisnu, Mas Gogon. Singitan barang kuwi sapa aku channelnya urung program. Oh Mas Jenny channel juga hadir nggih. Derek-derek nyengkuyung pagelaran jaranan campursari Kuda Dewangga. Mbak Angel. Nggih Pak, pripun? Suwe ora jamu pisan godhong apokat. Werdine napa? Suwe ora ketemu pisan sing penting pokoknya tetap sehat. Alhamdulillah niki kula pilek watuk. Pilek kolek sidene darane mambu mik wis panggah suarane panggah muni. Nggih, muga-muga amin. Oke, sugeng rawuh saking Turangga Budaya. Nggih, Mas Agus. Mas Agus bolo-bolo saking Turangga Budaya. Pakel nggih. Nggih. Sugeng pinarak Mas Agus. Mbak Angel niki. Dalem. Ki sadinge sampean iki sapa jenenge aku ya ora ro lho. Niki Mesa. Niki Mesa. Mbak Mesa. Nggih. Nah, iki di antara sampean karo Mbak Mesa iki diaturi nembang bawa apa sing penak? Slendro apa pelok? Monggo. Lah monggo. Monggo Mbak Mesa. Mumpung sik enek wektu sing longgar. Nah. Soalnya karo Mas Ram iki langganan sampean iki kula. Pelok 6. Bawane Pangkurinoso. Oke. Nah, cocok. Bener to 6 kok sano lu 5 ngono kan ndak lucu to. Dah rompi ora tau ngrusui kancane kok. Sportif. Nggih niki dibawani. Ya kudu to. Antum selamat mawon niki. Ya ora apa-apa. Malah angenteni iki biasane Pangkurinoso bawane. Nggih. Mumpung gamelane gongso iki lho. Lah, Kuda Dewangga lak mesti gongso to, Pak? Ya iya iki gongso gamelane. Nggih. Domongi pelok 6 ngenteni. Ha, kuwi lho, Mas. Ya Allah. Tak bawane Rinoso. Pangkur Rinoso. Rinoso Mas. Rinoso. Niki kang sampun pikantuk dahar kalih disambi Mbak Angel ben bawa sing wis pikantuk daharan monggo Mbak Mesa didahar rumiyin. Nggih. Soale menungso iki bengsine mung sego. Soale wetenge luwe nyambut gawe ini biasane iki ya aras-arasen campur ngantuk, biasane ngono. Monggo. Rina saya rasa pas ora Mas? Pas. Pokoknya aku yakin sampai ini Boten. Tanggapannya ora tau prei yo. Tenanan lah Angel aku yakin. Boten. Kuwi disyukuri lho Jal. Amin nggih bersyukur. Orang yang mau bersyukur kuwi rezekine bakal dilipat gandakan sampai 30 kali. Amin. Mulane aku yo pakah bersyukur. Syukur-syukur lek aku asik enek sing ngejak ngono lho. Tasik jenengan tasik wonten. Iya. Ya, teruske.
ramun saat rerik kelingan jaman semono nyatane yang kemangge suka-suka apa pancen wis lali tenan ingin dikon rinten dalu tak rewangi nganti kurang turu tenan gawang-gawang mong gambarku kang bisa kasawang kaya kalitan foto yo sasate seneng kuwe ora ono yo mong mangke dewa lingku cahayu ojo lali lelaku Iki para sutresna sasampunipun kita ngaturaken gede-gede campur sari sakotawis niki saking kuda